Nadia Swira Nadyan muju temong peksi dalane gronjang walaupun bentuknya hanya seekor burung sama sing nerjemahke oh tenan aku ki nek kon nerjemah pokok anggere mengap ngono wae ikatan cinta. Wah. Alus manis nengsem menyenangkan. Cekak aos. Sudah lama pergi, apa enak goleki si podahan pito golek manuk gampang men golek manuk golek si cekak-cekak apa mau kok kancane mau ra metune ya apa urung ngangge Pak Robin wis oh siap wis siap ya wis tak siap nada gede lho pol iba bunga ingatiku bahagianya hatiku nyanding bisa dadi tamba amin ya amin amin niki langgame sing ero awan ke bocah iki esuk oh esuk bukuku erok sing malahi Mbak Sulis kuwi erok iki ketoke anu ketrocoan banyu no tulisane mletrek mah oh sing malahi Pak Karji Pak kandhane kok ayo iya podang kuning langsung to langsung buka celuk nah oh nduk esuk awan ning omah wis ora
sing sliran ora bakal ati ketimbang liyan si podang andudut ati kepranan ora mendhe atiku saya dotra tak ranani sun pikat pulute bendo matur sembah nuwun podang kuning sampun katuraken Mas Mayang ugi konjuk dumateng panjenengan Bapak Ibu warga Growong Kidul ingkang kepareng kita sesarengan nyawiji.